Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sepindah monggo kita tansahnya sampun puja dan puja syukur matur kepun Gusti ingkang berbing dumadi ingkang sampun maringi sakatha ing kawelasan kaberkahan ugi umur ingkang panjang kumantun kita sedaya saenggo wekdal menika kita saged kembal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu nir ing sambikala dumateng para sepuh pilih sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawaso lebdo ing pitutur ingkang tansah gatel benteni dumateng para ustad ustaya para kiai ibu nyai ingkang rinten kelawan dalu tansah sinanding kita suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita toati dumateng pangemban pangembating projo para sedaya nagari ingkang pantes dados pandam pandumi para kawula tasih ingkang tansah kinurmati. Boten kata lumayan kau jauh atur dumateng bapak dan kulo nolin jih panjenipun Bobo Sugiono dalam panjenipun Bunda Indah Wati ingkang kalau tangan mereka nembe hangayai kewajiban nolin jih daupakan putro kinasipun nolin jih nak mas bagus Soni Aji Pangestu SP ingkang pikanto nak mas Ayu Retno Ayu Diah Pangestu STRP MP Minangka Atmojo Putra, Atmojo Putri saking panjenengan Bapak Sutriyono dalah Bunda Miftahun Nikmah SPD ingkang mijil saking Tlatah Pasawaran Lampung. Kanthi pangajap amugiyo pinangantir sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Para rawuh kakung Mbah Putri yang tansah adat kirumatan kula tur geng panuwun dumateng panjenengan Bapak Sugiyono Sagutra ingkang sampun kersa hanimbali kula sakonco saking Sekar Gumelar Indonesia kerja bareng sesaringan wonton SAA Audio ugi juru incenge Indonesia Mas Agus S wonten Gumilang Entertainment. Terima kasih matur subanun mugi sukses ngantos pari penari pagelaran ing dalu menika para rawuh badhe kula tepangaken setunggal boga setunggal widodari pun Sekar Gumelar ing dalu menika wonten tiga cacahipun pramila ingkang kula sebat namipun kula aturi jengkar sang pelayan tumuju wonten ing sasana ngadhep para rawuh kakung Mbah Putri ingkang minulya ingkang angka sepindhah wonten Diajeng Tri Yani Putri Sekar Gumelar Indonesia. Dene widodari ingkang angka kaping kalih kula aturi jengkar saking kelenggan tumuju wonten ing sasana wonten Diajeng Diana Sofi Sekar Gumelar. Ini konco vokalis ingkang angka kaping tiga kula aturi jika saya melihat tuju wonten ing sasana wonten Diajeng Indi Ayunda Sekar Gumelar Indonesia. Lalu gini deretnya tepangan dumateng sedaya para rawuh
kawula MC ahinya Indonesia Timbel Jaya kanthi Hasya Santi terus karya tataning bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Sekar Gumelar Indonesia.